kalangane Grapeti so yo. Yo. Ayo. Weh. Solah kiprang Prajurit Prabu Singoparongan kemudian wonten sadurunging sangger pawiyatan Jawi ingkang kinareng Prabu Jenazah bisa kembaran kang pinuju wonten sadurunging Alasir Boyo kang kodang kelawan keliwat-keliwat ganas kepati-pati ingkang ngawontenaken ara-araan Dewi Sawolangan jelasan Prabu Koro Sewandana kang ngawontenaken rampokan wonten sadurunging Alasir Boyo Dikro semangin Prabu Jenazah bisa kembaran Sandini original Ali Sandini hello oh iya Isora Isa Yo itilung kiprang Prabu Jenazah bisa kembaran wonten ing sadurunging Alasir Boyo kang gawat kelewat-lewat galak kepati-pati panas kelewat-lewat saene cipcetan berkayangan dadean iluk-iluk kantari wong kang tumuju wonten sadurunging rampokan Prabu Klono Sewandana Dasan Putri Sangga Langit Sola Onger tak kabeli Os. Iya. Ayo. Yo iki lho medale kewan alas kang nyoto gekilani gekirisi ingkang galak kepati-pati medale kewan alas Wadya polone Prabu Singoparong Wangkat
Suara Look, ning look. Yo iki metale kewan alas sing nyoto-nyoto gegilani nyoto-nyoto gegirisi. Wey! Penonton kula aturi merapat mawon. Dikencengi kalangane. Dirapeti. Sukule sikine dirapeti Mas Rian. Sikile awas Mas Rian. Awas. Penonton ingkang wonten ing Rudi. kalangan kula aturi medal mawon. Sing hati-hati. Iki galak-galak lho iki. Sing hati-hati maniken. Awas. Mbah Baut aja nganti ucul. Aja nganti ucul kewan alase. Ora maniken, sing tenang maniken. Kowe tak peluk ning kene iki. Ora ngono kok. Sing tenang kowe. Setan ala jem setan perikayangan Gondorwo tedekan iluk-iluk sak kabeh maju. Maju wonten ing satroning alas Nirpaya kang wontenaken reripakan. Pinudi dawuh dening Risang Prabu Singo bareng Leno panglendamu tinjung akhirat nyawamu. Tebak dadamu Sirna Margalayu. Saka perikiwan alas. Yo iki raja-rajaning kewan alas. Raja-rajaning kewan alas metu
budal. Wah, persiapan kabeh dijogo awake dhewe-dhewe. Perhatian kepada seluruh pengamanan. Monggo, monggo. Dijogo Keamanan awake diamati. dhewe. Keamanan tim keamanan nyebar. Tim keamanan nyebar. Bandenge aja nganti ucul. Tim keamanan, tim keamanan. Bandenge. Tim jero kalangan. Medal rien. Tim keamanan. Monggo, tim keamanan. Siap. Dirapeti. Tim keamanan monggo. Medali kewan alas saedhing jeng setan prikayangan datan mempan datan tumomo marang pusaka. Tim keamanannya dijogo. Tim keamanan nyebar. Ora tumomo marang pusaka. Monggo tim Durga pendak kala sirna saendhing aji-aji tumpes ora ana barang kang bisa mateni jati diri. Iki lho metalik kewan alas kang nyoto gegilani. Tangane nang dhuwur kabeh. Gekirisi Tangane nang dhuwur kabeh. sing nyoto-nyoto galak. Gegilani. Ketika laut Ampun, Pan. Keamanane. Monggo keamanan. Aja nganti ucul. Suro.
Awas. Tangane ning dhuwur. Sing hati-hati lho. Disorake. Tangane kabeh. Ayo le. Bengok kabeh. Disorake. Hei, tangane ning dhuwur. Disorake. Disorake. Sing seru. Disorai. Iya. Iya. Awas. Tangane siap-siap, tangane siap-siap. Tangane. Bolo karangan. Disorake. Dikeploi. Siap-siap. Tangane. Ayo le, tangane le. Hei, tangane le. Boloku. Tangane. Hei. Joget kabeh. Ayo le. Tangane.
untuk keluarga Bapak Purwanto. Tepuk tangan untuk keluarga Bapak Purwanto dan Ibu Eti Lydia. Ojik, awas Mas Rudi, ojo nganti medun tangan Mas Rudi. Ya Mas sama. Ditambahi meneh, benjot sikilku. ditambahi meneh goyangi Mas Rudi. Ditambahi meneh Mas Rudi.